예! 와! Cikropo kang kumingal acampuh samya ngedali lir katet wileting kota danyawanggung
manguntani benjang sangat cimicil atinyong daliwus terus to Surawilaga kaya buta sing ngrawagil oh lah dalah kagiat raos sing manah kula Kyai Patih andika Kyai Patih Harya Sengguni kepareng nimbali kalian kula pun Purucana saja wonten wikatos menapa dene jeng andika Kyai Patih nyigek anggen kula beksa niki kelangenan kula gending kijing miring kula saben-saben medal gendhingipun kijing miring kula jogeti kali beto botol mabuk mongko omben-ombenane oplosan bar mabuk gek modar ten dawuh Kyai Patih Purucana wonten dawuh kowe ngapura ning Ngastina iki duwe pakaryan apa kula menika undagi kuwi apa kula menika ingkang pun pitados damel wewangunan damel bangunan rikala semana kowe tak perintah apa nggih kula kadhawan inggih menika damel wewangunan kinarya parmanipun tamu agung inggih menika para Pandhawa ingkang badhe kawisuda nampi sepalihipun negari Ngastina tasih enget kula wis rampung sampun rampung sedayanipun kantun nyadong biaya wis lambemu apa eneng patih kok ngapusi mungkin kesupen wong kelingane dilali-lali apa meneh lali saya blas Purucana terus pundi rikala semana aku paring dawuh apa nggonmu gawe wewangunan nggih kula kadhawuhan lawan jeng andika Kyai Patih damel wewangunan ingkang gampil kobar ingkang gampil kobok gitu ya sampun kula damelaken tuladanipun menika saka kula damel saking pring petung pring ingkang ageng-ageng kula bucal rus-rusanipun klebet kula iseni Sendhawa kalian risah jarak golo-golo jawinipun kula plitur ketingal gilap lajeng ngandhapipun inggih menika pelataranipun kula paringi kajeng ingkang sampun aking ingkang sampun garing tur kayumpuk nggih kaya apa sing ana laut kula pasah halus kula blodro kula plitur sampun boten ketingal menawi menika reka yasa dipun sumebul dados ratu bagus namung ngaten kula niku janipun dereng dungkap dereng ngertos ingkang dika kersakaken persajan mawon pamrih sampeyan niku napa kula kadhawan damel wewangunan ingkang gampil kobar mongko menika badhe kangge parmanipun para Pandhawa menawi ngantos menika mangke wonten bebaya latu lajeng katon cangkemmu Dun aja seru-seru ya nyuk bocah ora ngerti wadi tenan iki wadi ngerti ora
ora diomongi kok. Nanten napa-napa kula niku mangkandhani. Ngene ya persajan bae. Tamu agung pancen bener Pandhawa iki arep tekan kene. Dina iki mengko. Oh ngaten, iya. Lah pamrihku apa supaya Pandhawa kuwi mlebu ana jroning wewangunan. Wewangunan kuwi diwenehi tetenger wewangunan Bale Sigala-gala. Bale Sigala-gala bale iki pareman tuwa papan, Sigala-gala iki kanggo gegala, kanggo misuda. Janjane rak ngono. Pitungane Pandhawa rak ngono. Nggih, ning ora bakal Pandhawa kok entuk kamukten mudhar iso. Lho. Lha nek ngoten niku pripun? Cangkemmu kuwi menengo sik. Wong edan. Wong dikandhani urung-urung kok. Kowe ngerti apa ora? Pandhawa kuwi rak mungsuhe Gustimu para Kurawa. Yen Pandhawa ki lestari urip, Gustimu Raden Kurupati ora iso dadi ratu, eneng Ngastina ngono lho, Nyuk. Ngerti ora? Oh, lah ngaten ya. Mula diyasakake bale. Sisan gawe. Eling-elingen. Iki engko Pandhawa teka, yen to wis mlebu ana jroning pakuwon, tekse ning pareman sing mbok gawe mau, kono ya wis eneng dedaran. Eneng panganan unjukan ora nguci wani. Lah engko wancine bengi. Wancine bengi yen kira-kira Pandhawa ki wis turu. Bali Sigala-gala pareman mau ndang obongen, ngono. Lah mengke nek Pandhawa pejah pancen ben mati. Kinten-kinten mangke mengko bengi yen Pandhawa wis turu. Nggih nek tilem. Nek lek-lekan kowe iki tak kapake ngono dikandani kok kupingmu iki lho wis turu-turu. Sebab apa petunganku Pandhawa ki budal saka pertapan Saptwarga mlaku ki ya suwe bakal mesti kesel bar mangan mesti turu. Oh ngaten ya petunganku ngono. Nggih nek petungan sampean mengke bener nek merucut tak idak gurumu modal lho kowe. Kowe senengamu dikandani kok malah maoni karo wong gerak. Nggih, butuh apa perintahku tindakno. Nggih, nggih. Lah biayanipun wis aja cerewet. Nek wis rampung gaweanmu, kuwi genah wis kobong Pandhawa mati. Kowe bakal nampa ganjaramu, kangelamu bakal tak tebus ora-orane nek pati sing ular ngapusi. Oh nggih, nggih, sedika. Lan ngene kowe ora susah njaluk tulung karo Kurawa tindakno kowe lak duwe anak nggih anak kula lanang-lanang papat kelebet kula nek perlu bojo kula kajenge tumut melu cawe-cawe bagus larak ngono kabeh ditindakake kanthi tulus wis apa pakaryanmu rampung kowe bakal antuk redana Prabiya saka nggonmu kangelan nggih nggih sedika ngestakaken dawuh aja lali lho mengko bengi yen kira-kira Pandhawa wis mlebu jroning pakuwon wancine kira-kira wis tengah wengi diitung Pandhawa turu ndang wiwitana obong sedika ngestakaken dawuh Paduka Kyai. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon